Waalaikumsalam. Salam. Kung, lek hormat ku ngene, duduk ngene. Kon mare tak tempeling mari ngono kon ndak karo kancane loro nang di Bair. Yo, sita. Rasamu iki hormat ae. Tak pikir mung teko kun ambek ngene. Biasane ku lek wong kon iki semua gara-gara Pak Ir kon ngerti kon. Gara-gara nek aku mau iki nulungi arek wedok. Iku lho ponakane dulure Pak Yudo wis ponakane mbok. sing ketemu aku mau pas aku di budal ngerum iku. Nah. Wah, yo arek gong yo. Waduh, aja mbak siku wis. Aku iki sambat kecetit jenenge gowane ya Allah abote yo. Terus kecetit. Aku iki kecetit di daerah leher. Mari ngono ketemu Bair. Jarene Bair iki mari marasno awakmu. Beres. Iya. Mari mijet kretek-kretek iku. Ndak. Aku pancen loro boyok mau. Aku pancen loro boyok mau, Gong. Lah terus Sing retek aku dudu Bair, kuslo. Tadi aku tadi iku mau sing marasno Kuslu tutup Bair. Ya tutu sing retek aku kuslo, makanya aku mau ngejak kuslo. Ngerum buruane ngretek iku mau. Lho iki tak salepi lho ndak balik, Bud. Mbok apane ngene iki yo? Biasanya apane ngene, Bu? Waduh, ya salah urat, Gong. Oh, masuk salah urat kok diformalin ngene kenceng. Jadi kamu sembarangan, Bair ndak ru apa kok. Tahu bae nak kena, Bu. Makanya iku, iki sesuk diamputasi ngene, Gong, sakni. Ngawur ae kon, wo, iki tangan satu-satunya kon. Makane lha iki sisine. Lah iya maksudnya kan mek loro, Bud. Enak ae diganti yo nek kayu itu diketok dicangkok meneh lambe. Makane lek kesuwen iso diamputasi. Aduh, Bud, ya apa gitu sana yo? Wah, iki apa? Slow, wah mlaku kene kuno suwe kon dinten. Apa teko-teko ngomel lho. Sedinoan emosi tok, Dek. Ceritane no, Bud? Oh, Tangane keseliu. Salah urat ngene tok jare ket mau gara-gara Bair, Cuk. Iki aku kecetit nulungi arek wedok ponane Pak Yudo iki mau lho. Bair macak pinter kretek-kretek ngono di kon mengkurep aku di kretek-kretek kene ndak balik akhirnya ngene Tron. Bair dari awak mulai. Aduh. Ya kon. Kok iso nurti Bair nek? Are Bair mari marasno Mahfud. Mulane aku percaya lho. Aki selo warane selo. Aki iso takon lho. Ya kok yakin sik apa ndak? Lho iya ayo tulungin Tak wis. tulungi sih ndak yakin yang aku ate ya opo nganti Iya, waras. kok ditambah ngene le. Banyol. Gong. Aduh, Ono ae. si. Aduh. Iki kan. Aduh, Ikan yo. aduh, loro nemen lu. Aduh, Iki apaan sih Mbak Bair? Nah, yo. Larono sik selo. Hah? Larono sik. oh, kon iki kesiksa. Oh, iki yo, yo. Aduh, Yo, nyambut, iya. yo. Aduh.